sedaya mawon. Dede ya. Nuwun pangapunten karang basa Jawa ya ora patek odong dadi ya. Ya, iki sowan ning desa Bandung. Bandung. Oh, gone iki wong kabeh meriang ya, Pak. Meriang piye? Meriang, masuk angin. Kok kabeh meriang masuk angin piye? Bandung ibu kota periangan. Meriangan. Yo anggapmu wong semene kerokan kabeh ngono piye? Ya mbok menawa. Aja didongake waras, sehat. Waras jelas kudu ya. Ayem ya. Tentrem kabeh, sehat kabeh, rezekine lancar kabeh. Amin. Diwangi melek iki bersih desa, diwangi melek, diwangi prihatin nonton wayang pacake. Prihatin ora perih. Prihatin. Prihatin. Melek sewengi padake nggih ya nggih. Kowe sik kowe iki rekake arep sopan ning jane malah omonganmu ki basa. Kok nggih ya nggih ya. Nek nggih ya nggih, nek ya ya iya. Nek ya ki ngoko, nek nggih ki basa krama. Oh nek kare penonton ya nggih ngono ya nggih. Nggih, penonton itu sing diladeni awake dhewe. Ya, dadi ngaten. Ngaten nggih, ngono. Ngaten ya nggih, nggih. Sing kabeh sendeng wis. Do bahagia, tekan kono ya do lah iya. Gonamu ana ora? Sulawesi kono ana bersih desa ora? Ora ana, Pak. Iki luar biasa. Iki bersih desa kaya nonton konser iki. Heeh. Elok. Ora elok. Kene iki lebih elok lagi Gunung Kidul itu luar biasa. Apa luar bersih biasa? desa iki kadang kala iso sewengi kuwi 80 titik wayangan. 80 titik. 80 desane kuwi ne. Dusun-dusun do wayangan. Gunung Kidul. Heeh. Gunung Kidul kok Gunung Kidul. Kok iso ya, Pak? Ya iya. Iki do urunan kabeh mung anake ngene iki wayangan ngene iki ya. Iya, nek sak dusun ya urunan sak dusun. Kaya dhewe dek sowan ning Ngalangombo wingi. Kae dusune jumlahe ming 68 kakak. Iya. Nganti direwangi urunan 2 taun lagi iso ngono. Ya, padahal mlebu alas-alas ya, Pak. Aku wis wedi ketemu Cakil. Tapi tetep iso wayangan Pak Seno. Iso do masamu. Cakil iki omahe alas napa piye? Lah ya biasa. Atene ning bunder kono wong do mati kabeh kena ketemu mlebu Cakil. Lah biasane mlebu alas gong liwung-liwung. Liwang-liwung. Oh iya. Liwung. Ya maaf kok. Ayo. Ngaturke karo selamat. Ya. Gek selamat derek ya, derek panuma. Mangayu bahagia. Yes, mugi-mugi sedanten senang remen pokoke rezekine lancar sing duwe usaha pedagang ya anune tukune murah. Anune sapa? Ngene, Pak. Kulak murah adolaran. Oh ya kulak ding jenenge. Lah kowe wis tak latih nang omah sanek acara berti dusun, bersih dusun kuwi le ndonga ngene. Sing dodol kulak murah adolaran, sing tetanen iso subur ngrembaka tukul woh-woh. Saya aja dawa-dawa angel. Aku iki nek ora dawa ya protes kok. Kulah murah adolaran. Betul. Sing sesubur napa, Pak? Sing ditandur iso subur tukul ngrembaka. Sing ditandur iso subur tukul ngrembaka. Karena ada. Iki aku ngomongi kowe. Oh. Mergo adat Rasulan bersih desa iki sing biyen pertama kali kuwi sing acarane para petani. Oh, biyen pertama petani. Nah, nek wowoane akeh terus digawe gunungan, diaturke sembah ngersaning Gusti terus wayangan. Oh, terus wayangan. Pokoke seni budaya lah. Jadilan ya kena, wayangan ya kena, ketoprak ya kena. Ya, kuwi di samping kuwi kok hiburan tapi kok menyatukan ya apa basa Jawane? Raket-raken. Kok ngeraket terus nggo nyemes gundulmu kuwi. Meraketaken fase doloran. Kene. Dadine iso do ketemu iso geguyon bareng. Betul. Iso padha-padha sisan budaya budaya sisan. Terus sisane budaya sisan delok sisa guyu bareng-bareng. Syukur ana sing gawa dhuwit ya engko karo nyawer bene. Gene kowe nek tekan sawer pinter ucapanmu. Ya pinter kok. Nek anteng dine dhuwit terus aku ora tau dine dhuwit tok. Aku ki kebertama mlebu kene warga Larasi. Perjuanganku ki angel lho. Padahal pendidikanku ki tinggi. Ngono lho.
Ya tinggi ning kowe mbiyen ndak sadurunge iso basa Jawa apa kon aku nglebokke. Nek kowe nyinden anu uler kambang terus sasi siswa. Lah tapi nek uteke luweh kangelan le mikir. Bener ah? Yo otake luweh kangelan sing mikir. Mencernane luweh angel. Kudune luweh disupport luweh dinaik duit sing akeh. Anteng lagi rong dino wis dinaik duit tuku seragam. Aku mbiyen deku golek dadak ning pasar Bereng Harjo. Aku dadak munggah tekan lantai 3. Sesuk seragame nopo nggih? Oh, oren. Waduh, ra duwe oren aku. Tak tinggal munggah tekan ning pasar Bereng Harjo golek sing lawas aku. Sing 15.000 regane padake. Bayaranku ne 50.000 we diklongine, 15.000 ne tinggal 35.000 ne. Ning cah kos. Ya cah kos. Mangane ming intip. Intip, heeh. Ayo to ngaku to. Intip karo banyu anget. Ya. Angger intip tok ceri banyu anget dadi sego tok pangan. Ora tak angger curi. kirimane telat wis. Intipe dilebokke sikik. Nek dicuri ya ora enak. Intipe kan gurih dinaik uyah sing rada akeh uyahe garam iki lho. Ben rada gurih. Asin ngono. Dipangan ya paling ora ya karo sak remukane ya rong gempel. Ah, ora ngerti aku jenengane lho. Rong gegem intip. Terus mengko ya minume ya 3 gelas lah paling. Kone kene dadi sak ceting dhewe. Kuwi strategi kewarkan yang irit. Ayo, kowe mbiyen mangane kok sak puluhe melu aku saiki kowe nek jajan tok foto. Wah, ning mall. Kuwi seragam apa? Selawe seragam lho Pak. Iku isih nawar-nawar. Kulitmu iki ra wangun dikeki kebayak 1.500.000. Kulit bengkerok. Pada iki warga laras ki pentas ki ben dino seragame ganti terus. Paitane yo akeh makane. Kene Jahite durung Pak De. Kok cerewet ki ngopo kowe? Ngisruh-ngisruhi pikiranku. Jan ben radiku jos banget iki. Jiro lupatmo 6 8 9 10 11 Masuk Pak Eko. 15. Terus nang kene sik ya. Lha yo ning kene diparengake. Kaget kulone. Telek. Wah, iki wiyaga do besengut kabeh lho iki. Kenapa besengut? Ini adalah logika yang benar-benar sesungguhnya. Jadi sindennya Pak Seno itu nggak bisa murah. Aku murah mergo golek ning klitian. 15.000 ping 20 seragam. Wis nyonyo cerewet. Alhamdulillah laris biles. Wis, aku ngerti kok. Aku ngerti jane dhek iki ora niat golek seragam. Ning pancen dibisiki sinden-sinden liyane kae. Kowe kudu iso gawe cara saweran kae tekan nggon sinden ngono. Mergane wis 2 dina ora tau do tak keki dadine do. Mangke. Iki sisan ora? Ya sisan no, padake lah. Ning wingking iki wingi sing. Rumah. Oh to. Oh toko-toko kok saka transit metu arep ndi sa? Tuku mie ayam, Pak. Ya, Bono arep golek WC. Kuwi le nembung karo sing di omah Nun Sewu lho nika Nun Sewu nirok kalisa mboten troco mboten jenes. Bu, kula nuwun nggih. Nggih, monggo Mbak. Niki sindene Pak Seno nggih. Nggih, ajeng derek ngisin. Aku suka kaduan patek aku. Jarene gue seneng sinden sing jujur. Ya jujur aku wis ngomong to. Badhe nderek wonten wingking. Kuwi basa Jawa sing sing sopan. Ya wingking. Wingking. Nek wingking ngising. Mau kenapa lewong wingking? Lewong apa marake ngising? Beda ya. Wingking itu ke belakang. Arti ke belakang itu bisa apa saja. Jadi kamu minta mohon izin mau ke belakang. Wong Jakarta nek nembung mohon izin Pak mau ke belakang. Itu berarti dia mau ke belakang arahnya di dapur atau di kamar mandi. Oh ya. Ke belakang berarti ra mesti ngising. Ora. Oke, siap. Aku wis dibawani mboten iki, Pakde.
Bawa piyai kene iki piyai budaya. Ya. Piyai Gunung Kidul iki piyai sing paling tresna karo kabudayan. Tontonan penonton semene akeh iki. Iya, luar biasa. Sak lapangan wis gebak kabeh. Kebak. Yo kajak sithik ra apa-apa. Ya ora kok kebak kok kebak. Kebak. Berarti tresna budaya kabeh nggih. Betul. Elok denene. Ki bawane apa iki? Sakaremu sing kira-kira iso menarik perhatian penonton iso dinikmati oleh para pamirsa. Nggih. Napa nggur nggih. Mingkar mingkurengu Kenapa ya ana darane apa, Mas? Iki ngeploki kowe kok ngeploki Dara. Oh, tak kira. Nek kowe Darane mbok nggesut. Apa besot? Nggesut iki ngene iki Dara saka dhuwur iki. Pokok-pokokno dikepleki. Iki lanang sing nang dhuwur. Lanang. Nek sing wedok ning isor di wut ngau tangan terus sut curut. Oh, langsung terjun bebas. Iya, terjun bebas. Berarti aku Dara ya. Ki nek antengi kaya guwek. Delokan paran duwe gulu. Guwek ki apa guwek? Owel. Owel. Burung hantu. Kuwi ndase iso mubang 360 derajat ngene lho, Pak. Jajal saiki ndas. Heeh. Yo jajal yo, tak cekelane ndase anting diubengke iso ora? Ceklek, Pakde. Iya. Akarana karenan marti si keploki meneh. Ye. Seneng wae entuk sak yuta. Ya iyalah. Duit padake. Kowe dine duit ya seneng to. Sapa? Kowe nek dine duit ya seneng to. Ya seneng. Ya Aku ora seneng ki kok dadak tak dum karo kanca-kanca kuwi lho. Ya ora usah pelit-pelit, sesuk ki rezekine nambah meneh luwih akeh. Amin. Sinawang rasmine kita. Hati-hati engko melek lho. Dalang ki ra iso medun, dadine kudu diantisipasi. Ya wis rasa omong. Omong ming nembange kok dunekke engko nek nelek. Sip. Oh, berarti aku ngerti, Sa. Piye? Kowe mau metu saka ruangan nggo maem mau dikeroyok wong akeh banget to. Iya. Kowe mesti tok naik 5.000 tok kon keplok. Ketara sing keplok ora kabeh ming wong pira plek-plek iki sing dibayar Elisa. Ya ora usah diomongke ning kene. Kowe ya kudu ngono, itu adalah manajemen panggung. Oh. Manajemen panggung harus gitu, kudu wani cucul ya. Iya, kowe ya nggawa dolop dhewe to. Nah, padha. Dolopku ora mangkat iki. Ora mangkat aksen ya. Iya. Aku nek dolop golek gawe dolop ora mung akeh kok siji wae cukup nang suarane ngebaki panggung.
Mas ya. Sinoba keplok entuk 5.000. Sinukarta Mrih Gratarta Pakartine ngelmu Ki eneng usulan Apa Pak? kapan-kapan Mbak Elisa suruh nembang anu lagu daerahnya. Oh iya. Lah nek nganggo gamelan ya ra iso, digawa sak ben abuhe nggon aku kono. Yo sing mbayari sapa? Ya sing kuwi sing usul sapa? Kon tanggung jawab. Iki sing do nonton streaming ki lho, Sa. Ah iya ndok usul tok ning streaming. Kudune yo bayar ngono lho. Kowe iki lambemu ora. Iki do krungu lho, ora sok gawe kagol atine. Kan bercanda aja. Iya, ora apa-apa. Sing do usul, sing usul oke banget. Iya. Ya kapan-kapan dibawain. Heeh. Tekanan dilali aku nih. Kang tumrapne tanah Jawa Oh ya wis tau ngicipi to, Dek. Nganeng kono ana lodong walang goreng kae seneng banget to kowe. Oh, walang goreng. Asline asale dari Oh, gunung. di sini aslinya. Gunung gitu. Oh iya, ada kayak kepompong juga itu loh. Apa entung? Hah? Entung. Ungkrung kok entang-entung. Untung. Karepmu. Ungkrung. Ya. Kuwi ya enak banget. Iya, dari ular jati, medeni jane yo. Tapi enak pancenan. Ayo, kok medeni ngapa? Ya masa ulir ngono lho, ulir serangga ngono. Tapi digoreng ternyata enak pancenan. Wong nyatane kok ya temel-temel kok. Iya, malah larang ya regane ne. Wah, aja dikira. Saiki sak lodong ora entuk 100.000. 100.000. Nang mbok tuku kebayak entuk pira mau sing bekas-bekas. Ha saiki pilih ya, kowe nggawa kebayak ning ora mangan. Oh iya, ndek mangan ya, Pak. Ha iya kok ya, kebayaki gampang tuku 50 nang klitikan wae ora apa-apa. Iya. agama gemeng aji Ya, tembang kangen diaturake, monggo, yuk. Hey, yuk.
manungsa apa? Iya. Pendak-pendak wis diomongi anggere rampung terus ndingkluk tangan di merapat di dada. Matur sembah nuwun para pamirsa, matur sembah nuwun terus bali nggone kok mesti kaya Dalu Om. Wah, iki men butuh 50 iki mingan. Arep Om, arep Lek, arep Pakde sudah tidak ada. Sugeng dalu, Des. Nek Bu Prasani. Nendes piro Nendes? Nendes pinten, Pak? Ayo gah. Oh. Ayo Prasti ku ya wani ya kuwi Mbak Yuku kok. Aku mbiyen ndek cilik didusi kuwi dicewoki kuwi kok. Mbak Sani didusi, Bu. Gila aku ngematke. Lah napa? Medeni. Ngengreng ya. Ngengreng ya. Ngereng. Ayo, anak-anake do dilatih. Ya. Pentas sing apik. Oh nggih, monggo Pak, nggih. Wah, nggih matur sembah nuwun. Ya. Ki bapake mau. Nggih, Pak, mboten napa-napa, mboten napa. Kula nggih nyuwun ngapunten nggih, Pak nggih. Nggih, sip, Pak, pokoke sip. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Sampun, cekap. Ya. Ditutup. Heeh. Kabeh ming dadi pembelajaran kok, Nok. Ya. Pancen ya wong ki butuh pembelajaran saka suasana apapun, saka alam, saka pementasan, saka acara pertemuan kabeh butuh pembelajaran. Ya, ngono ya, Mak. Ya, mula nyuwun pangapura sik sakal. Aku sing nyuwunke pangapura karo bapake mau. Ya. Klebu aku ya wis nyuwun ngapura karo panjenengane wis sah. Ya. Wis ora ana apa-apa panjenengan ya minangka penggemar wayang kulit. Nyatane ya ado-ado rawuh mrene nek ora seneng karo wayang kulit ya ora bakal rawuh mrene. Mring saking senenge kadang-kala sok ngendika ora kontrol. Lah kuwi wajib di ngapura. Ya. Aku mau ya dul. Kuwi wis emosi banget dadi omonganku ya sakarepe dhewe ya nyuwun ngapura. Ya. Ya ora apa-apa, Mak. Kembali ke laptop. Ya. Ya. Laptope isine iki kaya nek carane wayang tengah-tengah iki gunungan diampit brahala loro. Niki berara loro jenengan sing niki lho. Apa? Anoman. Ayo ben ini ora kobong. Ayo. Mulane pinter menek kowe. Sapa? Kowe Anoman. Dadi limong tak kop bathumu. Tak goleke gelas terus geni. Turu tak kop bathuke men bunder. Ya. Siji loro. Ya, mulai. Seneng nek ana wong tuwa wirang. Aja ndeloke ndak wonge nesu. Ya wis tak madhep rono. Ndak diseneni ngopo ngamane. Wong tuwa nggo dolanan. Ora tak nggo. 500. Ora apa-apa. Masa sikil lho mangane apa? Mangane das malah loro. Oh iya. Sindene iki sinden petuk kabeh. Ya, Mangga, yuk.
Ora apa-apa sol nyosol. Wis gak kesel. Arep ora, Mas? Arep ora? Oh, arep. Nganggo tabuh gampang sol. Aduh, ya. Kenapa ada mereka, Pak? Seno, sen. Ngopo kuwi? Eh. Moh, aku ora entuk deloke ora arep deloke aku. Iya. Tur dasare asline batin atiku ora tegel. Ha iya. Kok dadi ana wong wedok umur 50 munggah kok polahe kaya ngono. Mboten ditanggapi. Ora, ndak selalu udet karo krasa. Krasa bae kok. Wong mripat wis ana ndol-ndole kok. Yo. Namine sinten? Ridho Rohana. Ridho Rohana. Ya. Asli? Asli Majenang, Cilacap, Jawa Tengah. Oh iya. Asli Majenang Cilacap Jawa Tengah. Berarti Betul. ngomongnya kayak kowe. Ya bener, orang ngapak ora kepenak. Apa? Orang ngapak ora kepenak. Berarti kudu ngapak ya? Ya kudu. Ya. Terima kasih Mbak Ridho Irama. Pada Pak Dalam. Ridho sapa jenenge? Ridho Irama ya ora apa-apa. Rasa aslinya siapa? Ridho Rohana. Ridho Rohana, Ya. Rohana Ronjali. Iya. Mbak Ridho Rohana. Tuli nang Penontonnya ki kene. rame banget ya Pak. Kepriwe? Penontonnya akeh banget. Aja kaget kayak kowe. Tuli maneng Gunung Kidul ya penonton wayang ya kayak kiye. Ya kan nyong kan nembe melu Rika ya ora apa ya nembe ngerti gue penontonnya akeh. Ya, Tuli Rika lagi ping pira sih melu nyong? Ya ping loro gie, ping loro. Ping loro kiye. Hati-hati Pak Bu, guling jegong, diteleng nang isor mbok anak ewane merobol. Wis mudhar ora kowe. Merobol Tuli apa sih? Lah kan wayangannya nang lapangan, Iya. kuliah milih jegong gue karo ndeleng-ndeleng ndak kena orang-orang apa-apa merobol tok njero sarung. Ya orang-orang mlebu njero sarung ya ora bakal nyokot. Ora Ya. bakal nyokot orang-orang mlebu njero sarung. Apa Rika ngerti? Iya, wong ning njero sarung ada ulane. Tuli orang-orang wedi maring ula. Oh, berarti pertanyaannya gue kejam nang Rika, Pak. Apa? Zaman yang cilik ki tahu anak bakul apa ya jenenge pengempul kodok karo ula. Terus Apa nyong ki sing cetha aja kesusu-susu. Ya ora ning daerah Rika, ki bahasane luwih halus. Dadi Ge. lelek ngomong sing pertanyaannya gue kemien ki kan penasaran gue wis kejawab nang Rika. Iya. Zaman yang cilik gue tahu takon aring pengempul ula karo kodok, ula Rika ngerti ula. pengempul ula ki ya maksudnya. Ular apa ya? Nek wong pada ngarah ula nang sawah gini Pak. Kan dikumpulna. Disi. Pengempul ula kepriye? Pengempul gue kayak juragan ula gue. Engko nek- Lumpukna. Iya. Nyong takon, Pak, ula sing paling bahaya siapa? Ya ula kolor. Oh, berarti gue mau Rika boleh ngomong. Ula apa? Ula kolor jadi paling bahaya. Tapi nyong urung tahu weruh ula kolor sing kaya ngapa lu. Ya mengko nyong aja kuwatir. Aja kuwatir maringi nyong. Tuli Rika durung ngerti ula kolor, mengko nyonge dudui. Ndudui si apa, Pak? Apa nek cara kono apa? Apa sih ndudui? Menehi ngerti. Oh alah, nidokna. Nidokna. Iya. Kaya kowe bolu. Ayo, aku ya kudu belajar kaya. Nek ndudui kuwi nang kana disiram, masa nyong disiram nang Rika. Ya pada bae, maring kene ya dudu ya disiram. Tuli bahasa Jawa kan ana sing pada artine. Oh. Ditembungake pada, tuli artine ya beda kaya kowe. Ya kayak kue kayak gue tok bisane lah. Ya ora apa-apa. Ki nyong kono nembang apa nang kene? Ya sing apik ya bajing luncat ya, Bajing luncat? model kulonan, Ya. Pasundan. siap. Iya. Tuli Rika wis duwe bojo? Urung. Urung ta? Urung. Oh. Urung ping pindho. Aja kurang ajar ditakoni dalangnya aja kurang ajar.
Tuli ana sinden takoni dalange muni kaya kowe. Kuwi ngisuke stroke. Kening bisa, Pak. Hah? Kening stroke. Kening stroke apa? Kok bisa stroke? Kok bisa? Ya mergane mani karo dalang. Oh, ya nyong rawani lah karo Rika lah. Ya aja sembrana. Iya, ora. Ndak pundi Mbak Ayu. Kok aja sembrana kok ndak pundi. Wiranda kempling Nyonge takon wis rapi apa durung? Urung. Oh, isi sekolah, kuliah. Isi sekolah? Isi. Mari ngendi? Nang isi. Batire Mas Aris niku lho. Hah? Oh. Tuli Rika ana hubungan spesial maring sing nyaron. Iya. Hubungan apa, Pak lah? Aja kaya kowe. Bloko bae. Tuli Rika nek dadi manten karo si Aris, nyonge sing rekasa. Ge, wong mantenan kuwi kudune bunga, wong ana wong manten kok Rika rekasa dewek. Ya tuli nyonge bakal sambatan wayangan maring omahe Rika. Ya bener kan? Ge, dalange bebas sambatan aja nanggap maning. Aja nanggap maning aja nawe dengkul Rika itu. Dengkul Rika ya apa? Aneh wong kono ngunekke dengkulmu rak dengkul Rika. Iya. Ayo, Rika nembang sing apik ya. Durung dadi manten kok kaya wis duwe anak ya bentuknya. Kan orang bahagia itu tandanya kayak gini Pak Dalang. Lemu, subur, makmur. Ya lemu sih apik-apik Iya. bae, tapi lemu ya kaya si liyane kiye kaya Orisa, kaya Tatin, piye lemune lemu singset. Rika aja protes, urung tau ngrasa kena wong lemu, Mbok. Apa diperbolehkan kaya kowe? Ya geri jajal. Geri apa? Silahkan. Aja kaya kowe. Nyonge ora seneng jajal-jajal. Nyonge tuli cocok langsung nyonge tuku. Ora jajal kaya kaos, kaya sepatu, nyonge sawang apik ya terus nyonge tuku ora dijajal-jajal kotor. Carane ngerti men cocok mbok dijajal disit. Ukurane sikil wis hafal. Ora susah dadan jajal. Iya. Tuli ya. Ya. Semester pira sih? Semester 8. Semester 8. Ya. Wis arep lulus ya? Iya. Tuli nek wis lulus aja balik nang Majenang. Dong ana ya, Pak. Aja Men balik cepet nang lulus. Majenang. Nang apa? Wis melu nyonge wae, nyolek melu bapak Melu wayangan Rika? ya. Heeh. Wani pira? Tuli Rika pasang pare pira sih? Murah bae lah. Pira? Ya engko nang mburi nah, urusane jeneng kene isin. Wong ndarani sindene mata duiten nek kuwe. Ya bener kaya kowe. Kuwi tuli dirungokno Elisa kuwi. Tuli dirungokno kiye. Kiye wong Majenang Cilacap kiye ngerti unggah-ungguh ora kaya Rika. Durung-durung wis njaluk seragam maring panggung. Pak, nyong kan anyar ngesuk ke dalam maning kaya Mbak Elisa, njaluk duit nang ngarep panggung. Kepriwe? Nek esi anyar urung wani ngesuk dalam maning nek nyong melu kaya njaluke nang ngarep. Tuli aja kaya kowe. Tuli Rika dienggo contoh kanca-kanca Rika kiye. Sinden Warangganari Wanda kiye. Kok Warangganari Wanda? Lah dek munyo. Dia pada njaluk duit maring kamu yang ngisin lah kaya. Tuli ayo ditarik suarane kaya apa? Majenang Cilacap nek cara Sunda mesti luwih apik ya. Bismillah. Ya. Semoga orang mengecewakan. Apa-apa kiye nek arep diwiwiti ya bismillah. Iya. Kaya wong arep duwe anak ku ya kaya kowe. Piye? Oh, berarti ngesuk nek nyong gawe anak bismillah disit ya, Pak. Nyong tuturi Rika. Kepingin gawe anak lanang kiye ana carane. Kepriwen, Aja Pak? sembrana. Kepriwen? Tuli nek sarep bulan madu malam pertama. Iya. Tatapan mata pertama kiye kudu maca Al-Fatihah ping 100. Lanang widok. Iya. Nek wis Ya, kaya ya nek wis wengi-wengi maca Al-Fatihah ping 100 keburu. aja ngeyel. Iye tuntunan aja Oh, dipaido. Tuli nek wis ping 100, mengko nek wis pada cucul, kuwi maca meneh Al-Fatihah ping 150. Ora sida Nek wis kaya kowe, li munggah maring ngamben, sikil tengen dhisik. Nek wis sikil tengen munggah maring ngamben, pada turu jejer kuwi maca Al-Fatihah kaping 250. Sida-sidane ora sida malam pertama kesel maca Al-Fatihah. Tok. Ora kaya kowe, ngerti-ngerti wis padang. Ya.
Yuk. Tak nembang disit ya, Pak. Ya. Gunung Awas rada kemendeken suara Rika. Galunggung kapungkur. Tuli cangkeme kayak suling ya. Aja kaya kowe. Suling kan bolongannya akeh, cangkemku bolongannya siji tok. Nyong ora percaya. Nggih, bolongan dhuwur siji, bolongan liyane ana maning. Ana maning pancen kaya kowe, tuli ora kae. Irunge loro, Ya. kupinge loro. Betul. Ya. Iya. Nang isor mambu napira. Ki durung-durung wis kendel banget ki bocah. Ya. Gunung sumedengkan tujan Apik temen suarane ya. talaga sakawayahna rembecik. Rembecik. Ya, Artinya apa sih? rembecik itu gemercik. Apa ya? Kayak gerimis kan lho, Pak. Oh iya. Tik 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 bunyi hujannya lho, gemercik. Ya ya. Banyu saka talang ngono. Ya, talang bener. Di tengah leweng junjunan. Iya, suara Sunda asli ya kayak kiye. Kandel tipis, kayak buku. Sing palsu kayak Rika. Ya sing palsu ya akeh sih, ora Sunda asli ya akeh. Ki asli temenan. Temenanan. Tuli latihnya inyong angel kanggo bahasa Karakana tapi ya belajar sithik-sithik Oke. nanti tak bisa. Hati-hati, wingi bapaknya umur yang stroke awal-awalnya ngomong ilate angel mbok Rika, njuk umur yang stroke. Cangkem Rika. Temenan Pak yakin ora lembo. Ora ngapusi. Ora apa lembo? Ora lembo. Lembo ki Ngapusi. Oh ya. Di sithik-sithik inyonge bakal bisa cara kanan, Iya. cara majenang. Esuk Rika uli bojo wong kanang esuk. Kepriwe? Nek kepengin bojo maning uli wong kanang esuk. Bojo wong kana? Iya, nek kepengin Ora. bojo maning, nek kepengin maning. Ora wis. Ora. Ora bakal bojo wong kana. Urung Ora. tau ngrasakne wong Cilacap ya iya ora. Aja kaya kowe omongane bae wis gawe guyu. Kiye. Nyonge ra sida. Walah. Berarti Geneng tetep ya ana sing gelem karo nyong. Lah tuli goblok temen. Gelem maring Rika. Tuli Untung arep. ge Pak dalang ruwokna. Untung seno nyong sing nang omah ora seno kaya Rika. Loh, Rika bojone juga iya Iya sih. nyong ben duwe seno tapi untung senone nyong ora kaya Rika. Kayak kepriwe? Ora kaya Rika. Kepriwe? Rika ora menghormati wong Cilacap. Yo. Jadene lucu ora lucu ku. Ya lucu kan. Ge, angger ngomong kuwi ora lucu, Pak. Oh, Tapi- tapi nek gagah gini piyai kene ya rada kepriwe kiye. Apa lucu, Pak, Bu? Kapok Rika. Walah. Dolope Pak Seno kabeh iki. Ya ora ya penonton kok dolop ora. Kiye. Ulah pundung mun kasungkur. Ulah sungkan tedi teyang tarim. Kaget aku. Nyong ge melu kaget lah Rika silang. Lah wong saka halus terus Kan gendang kayak gue kudune tarim, gendangnya nyaut kayak gue kudune. Gendangnya nyaut kepriwe? Ya tumplak tungdeng kayak gue. Oh, kayak ngisuk latihan di sini ya. Pak, sing gendang esuk turu karo nyong, tak warai carane. Kepriwe ki? Kata-katane Rika kepriwe ki? Ora sih. Bok artinya beda ya.
Kok artine beda kok Rika muni sing ngendang turu maring nyong. Turu karo nyong. Turu karo nyong. Oh, gini saru ya dadine ya. Turu karo nyong. Ih, iya ya. Oh. Goblok. Turu karo nyong. Ya, dipedhot kaya kowe. Iya. Turu karo nyong, Pak. Heeh. Kene sing bapak-bapak wis mandan Sudodongon ya rungune beda. Aja diterusna kaya kowe. Tuli tak banting ngambur. Tarim dawaya ngancik di negara Sunda. Luar biasa, suarane bagus sekali. Ya, Cara Sunda tenan nek iki mau nok. ya, Majenang iki. Ayo men kari wetan Sunda. Oh. Esuk dolan ya, Pak? Ya ora ado sih karo Sunda ya. Iya. Esuk nek dolan ngene nyong tek oleh-olehi. Apa? Menen saru panganane jenenge. Aja. Ya. Nyong totok Rika. Nyong totok iki piye? Maksudnya nyong ketak aja saru-saru kayak kowe deh. Tulin aja disebut aja ora pantes ya aja disebut. Iya kan mulane ora sida. Tapi nek jeneng panganan ya kayak kowe ya ora apa-apa. Iya, jenenge Apa? Aja. Nyong khawatir sih. Iya. Yo. Mangga. Yuk. Kepriwe?